Hadirin hadirat sekalian yang berbahagia, kalau kita bicara soal pernikahan iki saniki mulai ngaji yuk, jenengan pun ngantuk nggih, mboten kira buyar jam 1 marine mulih punan niki. Jenengan nyuwun bahasa Jawa apa Madura? Jawa. Beda sing Madura ta? Oh banyak sing Madura. Kalau campur Bu nggih. Berarti di sini ini termasuk kampung Jawara. Jawa campur. Tujuannya tiang nikah niku pertama melaksanakan sunnah Rasul. Niki sing pokok. Sing nomor kalih ingin mendapatkan ketentraman hidup. Sing nomor 3, wong kawin iki intine tujuan sing paling penting ingin mendapatkan keturunan yang solih solehah. Iki sing dadekno wong rumah tangga niku tentrem, ayem, tenang, enak rasane urip niki. Setiap saat niku setia, bendino niku rasane urip koyok ndek swarga. Kok bisa? Apa yang menjadikan kebahagiaan dalam rumah tangga yang luar biasa? Sing nomor 1, nek wong kawin niku wong lanang duwe bojo wedok tergolong wanita sholihah. Anta kuna zaujatuhu sholihatan. Nek sing wedok niku tergolong wanita sholihah. Wis lah luar biasa wong wedok niku nek wis sholihah niku nerima dilimbalanjani akeh. Alhamdulillah, bersyukur. Diwehi sedengan tetap bersyukur. Alhamdulillah. Nek gak diwehi blas ya ora ngamuk, begur ngomong innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadang nek wanita mata duitan yuk diwehi akeh ramatur nuwun, diwehi sedidik malah geger, nek gak diwehi malah njaluk pegat. Wonten apa mboten? Lah rak wis ngaku mulai wis. Ki sakniki niki kadang wedok-wedok niku nuntut nang sing lanang, senang sing lanang kepingin duwe wajah glowing. Apakah wanita tidak boleh meminta-minta kepada suami? Boleh, asalkan sesuai dengan kemampuan. Lho nek sing lanang penggaweane resike bendino hasile mung 200.000 kok katene jarine njaluk motor Innova. Raya watuk anu can Maduren ya lah beto ro jendel mengiteki temo. Jadi kita harus sesuai. Nek bojone aku yo nyambut gawe wis kadang nek tepak-tepak cek enak ya 100.000 ku wis gedhe. Dadi aku ku wis gak tau mikiri glowinge rais wedak FIFA nomor 4 gosok sak awak wis wangi putih lego wis bojoku ku wis. Malah bojoku ku nek ngomong hitamnya arang karena wis wangi kabeh. Tak sehitam rambutmu. Nah ini saya manten anyar panci ngono yuk. Tapi biasanya nek manten lawas lagune beda. Kuningnya emas tak sekuning gigimu. Lah pas untune sing kuning katene ndak ngamuk ya yuk. Bu nek garwane Kanjeng Nabi niku Masya Allah, istrinya Rasulullah itu setiap kali bicara dengan suami selalu disertai dengan senyuman yang manis. Niku garwane Kanjeng Nabi. Jadi setiap dawuh niku nek matur senyum, dadi bendina niku seneng, gak bosening. Lah nek tangga kula mriku kate senyum nang suami kan usum-usuman. Kalau ada uang abang sayang.
Kalau tidak ada uang, lah iku wong kene wong sumber tempuran ngene. Nah, mulane sing dadekno bahagia dalam rumah tangga antakuna zaujatuhu sholihatan. Lho golek wanita solihah niku angel. Gak pokok wedok, soalnya wong wedok niku ana sing wonge wedok ki wateke nglanangi. Nek wis wong niku asli wedok wateke nglanangi, iki sing lanang gak kira nemu bener. Diluk-diluk panas karo tangga. Soalnya sing ngatur sing wedok. Mawetan tuku sepeda. Nah, mulai wis. Soalnya sing wedok nglanangi. Mak idul kulo tuku sepeda Mas, tuku sepeda. Lah aku sampean kawin 2 tahun kok jarene sepeda ambeng sampai ambruk ping 3 gak dirungokno. Nah niki wong wedok gak gelem nerima ngelanangi, tukang ngatur sing lanang. Engko mari ngene ketenang pasar, balik. Kula ndara ke pasar Mas. Iya, mulai mari duli mulai. Durung tekan pasar, sing wedok sing ngomong, "Weton lah Kak, weton." Lah wong gak ono bledek ya muni gosong. Ana apa, Dek? Aku petuk Yunah. Bojone Pak Idi. Gelange ku Mas. Keroncongan sampai tekan sikut, sing jenenge giwak sampai tekan irung jarine. Lah ya kapakno Dik, wong anjene Pak Idi ku gajine gedhe. Sawahe ombo, tegale ana Pak Idi ta kene. Sapa ora nedi? Lah kan yo enak to Bu, sawahe ombo, tegale wake, juragan sayur. Jarine wong-wong, ya aja digawe panas Dik, wong anjene hasile ra padha. Laku sampean niku anjene berangkati wong padha. Maki sampean yo gak nguwehi warisan apa-apa. Aku dhewe yo ngono megur wong tok sak kelambian, wis pokoke waras. Ya perkara omahe dhewe gak padha karo kaya omahe Pak Rianto ya wajar. Malah omah iku nek gak dikerami kok lemah tok iku malah tenang. Kita nikmati apa adanya. Kita jangan memaksa menjadi orang kaya. Kita hidup apa adanya, jangan hidup mengada-ngada. Nggih napa mboten? Lah nek kula sampean meksa padahal garis teko Allah niku wis cilik yu. Mbok digodak kono sampai tekan pucuke gunung ya pancet cilik. Lho berarti nek ngeten tiang niku mboten angsal usaha. Ya usaha, tetap kita bekerja. Semua yang menentukan Allah Subhanahu taala. Kula niki golek wong wedok niku ancene angel yo. Kadang raine ngenek cerewet. Lah wong mara tuwane kula ora disapa. Ayune sing jenenge kedhepe mata iku Bu Idep basa digapitno nang lawang. Wis kaya kipas angin. Saking ayune lan nek nguyuh iku suarane uyuhe kaya musik. Cring. Ayu suarane niku nek sampe jerit krungu kupinge wong lanang iso medhotne kolorane sual. Tapi nek wonge niku lesane gak iso njaga mung bondo ayu. Kula yakin rumah tangga gak kira bahagia ngene apa mboten? Gak ana bendere wong. Terus wau dibandani sethithik kurang, akeh yo gak bersyukur. Sampai sing lanang ngomong aku ki bingung Dik. Gak nyambut gawe, gak ono sing kate tak gawe belanjani awakmu. Lah nek tak tinggal becak nang Surabaya lah nek mburi yo cak becakan karo tangga. Naudzubillahi min bondo ayu tok cerewet moro tuwane lho gak disapa pirang-pirang tahun. Masya Allah, teng mriki wonten mantu gak akor karo maratuwa. Hah? Pundi tiange? Iki bahaya niki Bu. Mara tuwa wong tuane dhewe guru kula jenengan sing moro agama niku sing tanpa ada honor. Biasa nek ngaji teng Langgar niku kan gurune bukan guru negeri ya, tidak ada gaji dalam 1 bulannya seikhlasé. Urunan kena gawe ganti listrik, urunan kena gawe dape banyu, urunan kadang mek digawe lemeke karpet enak gak adem.
niku sing muruk jenengan niku padha hukume kaya wong tuane dhewe. Dadi wong tuane dhewe mara tuane termasuk guru sing muruk kula jenengan niku hati-hati. Kula jenengan sampai wani napa malih mboten nyopo senajan bendinane wis poso Senin Kemis ben Minggu maca Quran seminggu hatam ping 5 salat bengine Masya Allah saking suwine le sujud sampai entek sejadah 8 sing jenenge bathuk mriki niku sampai ngapal koyo silite kethek. Tapi nek wani wong tuane wani nang gurune wani nang maratuane swarga niku nutup yu gak iso mboten saged. Dadi jenengan maki jare sing salat khusyuk sampai usolli fardhu ardu sampai nyuling. Tapi nek nang wong tuwa wis gak ngawaki gak ngereken mara tuwa malah digawe musuh, gurune malah dielek-elek dientrek-entrek dirasani sampai dadi pirang-pirang desa. Percuma kita ibadah kepada Allah kalau kita mempunyai sifat berani kepada kedua orang tua. Kadang wong kuwalik yu wateng rombongan wali songo iku jenenge saulan sampai balik ping 8. Lah kuburane mboke dhewe ora tau disambangi.